sesarengan Anoman Sporo Wadyabala minangka pambukaning pagelaran teng wontene gebyare Reog Setiakawan Bapak Jai kali PP ing dalu menika teng dalemipun Bapak Mistondo Ibu Mistondo Dusun Tanggung sekeluar goleng sare Sang Prabu Singobarong para rawuh panjenengan kula aturi mirsani mudune para widodari widodari saka kayangan surga luka mudun teng dusun Tanggung lenggak-lenggok lampaira sawan teng dalemipun Bapak Mistondo sekeluarga anglajengaken tari Gandrung Banyuwangi versi kendang kempul Reog Setiakawan Bapak Jai sugeng dalu para rawuh sugeng amirsani dipawa mama Mergoriko mama Mergoriko Isot Loro api Yeay Mergoriko loro api jari yoti Oh,
dayun dayun kula lun ae ngono iki ana wadyan ayu ayu yo ayu ayu sipi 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 sing loro semok semok sing semok. Tengah sik perawan yun cili kembar telu sampun sawan teng dalemipun Bapa Mistondo Ibu Mistondo Dusun Tanggung Dayun. Injil lurai ngono. Anglajengaken tari Gandrung Banyuwangi versi Kendang Kempul. Reok setia kawan Bapak Jai saka Kali Pipi Dayun. Injil lurai. Lan khusus dalu menika khusus agawe menghibur nggih. Para bapak lan ibu-ibu para tamu terutama masyarakat Dusun Tanggung Dayun. Injil lurai ngono. Dayun. Injil kula lurai ngono. Kersane tambah gayeng tambah meriah tari Gandrung Banyuwangi dalu menika sesarengan Rio Audio Sound System saking Merakan Mas Rio tawi Bapak Aryo nggih. Injil. Ugi sesarengan artis video syuting Mas Eko Dawan Lor Sukodon. Okay. Tari Gandrung Banyuwangi kula sukani gending-gending Gandrung Banyuwangi Dayun. Injil lurae. Tapi saderengipun kula sukani gending-gending kula badhe nimbali ingkang sing dharma gati utawi sing duwe gawe utawi sing nanggap reoke Bapak Jai Dayun. Injil lurae ngono. Dayun Dayun. Injil kula lurae ngono. Cakmul cakmul. Cakmul. Nggih nembang nuwun Dayun nggih. Injil. Monggo nggih. Penghormatan dumateng ingkang minulya ingkang dharma gati utawi sing duwe gawe nggih. Bapak Mistondo sesarengan Ibu Mistondo utawi Nyonya Mistondo kula aturi miyos teng pagelaran nggih. Nyawer utawi nyumping tari Gandrung Banyuwangi. Ugi mboten ketinggalan niki wonten pamundutan saking Bapak Suroso Ahmad Rosid kengken nimbali putra waya Bapak Mistondo nggih menika ingkang angka siji Mas Vendrian nggih kali Mas sapa iki Mas Ferdin nggih Mas Feli kalian Mas Vera Mas Idrus ya ngoten nek kula sing kenal teng Mas Idrus tok nggih kalian Mas Rena nggih kula aturi miyos niki pamundutan monggo nyawer teng tari Gandrung Banyuwangi nggih. Ugi mboten ketinggalan derek-derekipun Bapak Mistondo Ibu Mistondo para bapak lan ibu-ibu dulur-dulur masyarakat Dusun Tanggung menawi kersa nggih panjenengan kula aturi miyos teng pagelaran nyumping tari Gandrung Banyuwangi sumangga nggih. Dayun. Nggih kula lurae ngono. Paling pas paling saya mikir disukakan Mama Dayun. Mama Mama. Dalem dalem. Ya Mama. Injet dalem. Tari Gandrung Banyuwangi paling saya disukani pambukane gending nopo Mama? Napa nggih lurae? Napa terus e panjenengan nggih? Nggih mak kualon kemawon. Nggih mak kualon. Jong. Dumateng Bapak Mistondo sesarengan Ibu Mistondo. Kula aturi miyos teng pagelaran nyumping tari Gandrung Banyuwangi setia kawan. Sesarengan para bapak-bapak lan ibu-ibu, para sinoman, derek-derekipun Bapak Mistondo sesarengan Ibu Mistondo. Sumangga Pak Bu. Hei. Mati. Yo, yo.
Ati. Ai, ai, so. Pambukane gendhing teng wontene tari gandrung Banyuwangi gendhing ingkang angka loro mama niki wonten pamundutan saking Mas Idrus putra waya Bapak Mistondo Ibu Mistondo ngersakake
joget goyang belambangan mama terus nggih. Di mama tasik sanggup digoyang tasik oke lek sanggup monggo dilanjut mama ayo joget ayo ayo joget kokong digoyang ya digoyang. Ayo goyang, ayo digoyang. Mama, gih. Pancen penak pamundutan gending saking masih terus gih putra Bapak Mistono. Kok pinter golek goyangan gih jauh gending gih. Gih monggo dilanjut, Mama. Ayo jogetan yo. Ayo
joget belambangan nggih pamundhutan saking Mas Hidro selaku putra wayah Bapak Mistondo Ibu Mistondo nggih. Gending salajengipun iki pamundhutan saking Bapak Sukardi. Sukardi napa? Nggih, Bapak Sukardi tanggung umpak ngersake gending Banyuwangi Kendang Kempul. Ciaran ucul ning tengah tegalan mama sugeng midhangetaken Bapak Sukardi. Gending pamundhutan saking Bapak Sukardi saking tanggung umpak
Nggih menika gending terlahir teng wontene tari Gandrung Banyuwangi niki wonten pamundutan saking Mas Adi Bawon ngersakake tatu nggih mangke kula pinangkani nek teng wontene gebyare reok kalian tari Srimpi Sekar Jatilan nggih. Amargi waktu sampun cukup, ayo nduk kundur alon-alon nang panggonan nduk. Le la la le la la le la le la la le la lo le la la le la la le Gandrung Metu. Bekaten para rawuh panjenengan sampun amirsani tari Gandrung Banyuwangi versi Kendang Kebul reok setia kawan Bapak Jai Soko Kalipipo.